kepareng ngatur mangga beksan pakurmatan kagem keluarga besar saking Bapak Sugiyanto. Sing lanang seniman sing putri seniwati kayane mlumpuh tumrape wong janji sabar lan ora kesusu sawahe jembar-jembar marine lemu-lemu eyo Pak Joko kuwi kesenge koyo ngono kuwi ning sing tenengane klasik. Oh, ngoten. Pak Joko niki juragan apa, Mas? Lah lah ki sing duwe pasar yo an. Oh. Pak. Sing duwe pasar pokoke. Mbah Hember. Mbah Hember kan nyawer cirose. Kowe mau ngerti ora mobile sing ning kono mau sing dodol rambutan? Heeh. Ember sing di meja. Oh, niku kagungane Pak. Mobil bak ireng. Nggih. Wis lunas saiki. Lah nggih, rambutane ning mobil, kuwi arep kersake rambutan kok. Ya, lah nggih, monggo. Matur nuwun. Swara suling umandang swarane upus kedang raja bogel bagus tur prasaja ora neko-neko kuwatir wong ayu. Nggih. Ingkang sampun keparing peparing Pak Joko. Nggih. Kuwi mau mung trima down payment DP. Oh, DP. Nek nganti panjenenganipun panjenenganipun Pak Joko menika rena penggalih, aja kuwatir bakal dilunasi kowe engko. Alhamdulillah. Tenan. Aku tunggu di sini ya. Pelunasan. Napa meneh buke niku alah pun lecap ya buke niku mengke mawon Bu, ngampun ngoten niku. Mengke mawon lho jenengan niku. Lho to Pak Joko gendenge ajeng lenggah kene Cahyu, kowe lenggah kene. Oh, kene sayang. Oh, nggih, wala. Lenggah kene. Nggih. Kula mriki. Ya. Lho, buke. Ruwet. Matur nuwun nggih, Bu. Kula enten mriki ngantos sore mboten napa-napa. Kepati malam minggu kota Solo pancen rame eyo eyo Jogja Solo gotong royong nyambut gawe yo Sito apa ora mampir Pak Ustad pripun Pak Ustad swantene Dek Retno anak didik kula niku sing ngajari kula niki ngajari apa lho Mbak ngajari nembang kuwi aku kok ra eling lah iki cengkok gregelmu sing ngajari sapa ayo terus ke Cahyu Tula
patulir ngepene mikul sukat antul senenge banget ora bisa kumpul ngono aja ngono tapi ing siang ratri tekane ngambil ijo becak besek duwe bojo
Pun Pak Joko. Bapak Ibu sampun katur nggih. Renoy penggalih Sinom. to. Ini gumlaring kang sekar ngambar arum ngepeki taman sari. Pak Cimin. Ya Allah, kula padosi ten ngajeng-ngajeng kok jebule turi kijing miring napa ngundang anak mengke kok. Lah nggih mesti niku lagu tayuban kok. Ngene iki kula pajis kemen riyen nggih, terus mengke panggodane katresnan. Amaramet prono satu karyala jaring driya ingkang ngersake Pak Haji Sugiman. Nggih. Ki tau nanggap campur sari ki malam takbir. Wah lho. Tenan. MC-ne ya aku Sing nyanyi? ning hotel Lah iya, sing nyanyi ya aku. karo kowe ngono. Idul Adha niku adanan takbir niku campur sari. Pek sing oceh kumbang hambrengong nimbrung suasana endah mulya untung marang terus ke MC ini bogel Lah iya. jajal Multi talentan ya, Mas. MC sing rada banci kae mawet ya Multi talentan iso diiris-iris. Lah iya. Lah iya. Iso dikepruki Heeh. barang lah iya. lir tamaning Gokil. rohab gelem jeblok masa bogel padake kucing bogel-bogel bocah iki oh aku kurang piye karo kowe nini Lah kowe iki baperan kowe iki lho kok, Mas. kesel tak pijeti kowe iki reget kabeh tak dusi andeng-andengmu aku ngerti Lah Mana kucing Sing bogel-bogel. kapan aku mbok dusi? bocah kok sesuk marang emosi ya iki kowe ngerti ora tanggapan iki tegangan tinggi kene Kuwi iki jenenge ya bogel. kucing masa jenenge bogel lho ini Apa to met? lir tamaning prohab sari gong teng entek bareng ra digong ki piye to ki Gong. nah kok kempul ki lho buka celuk engko ndang panggodane katresnan Natian lagi
sampean aku ketemu wis boleh tembang tangi langkah panggih masuk cahaya aja kaya ngono ya. Pak Haji. Rasa kaya ngono. Aku mesti kei. Iya ya. Kowe aja isen-isen ke aku kaya ngono kuwi. Apa terus? kurang aku tuku gaji sliramu kuwi? Iya ya. Wong wedok moto Aku duiten sing kaya ngongkon ngono. kowe lho, aku kaya ngene iki. Kowe sing marahi wong lanang kuri ngono kuwi lho. Wong wedok. Lah aja. Oh. Rasa. Nek gak diser. Bakase kelinci ucul Mas Asep. Spesial Bang Aristiawan kelinci ucul. Spesial Pak Aristiawan kelinci ucul. Monggo. Pak Aris. Bojo ucul. Spesial Pak Aristiawan bojo ucul. Titip sayang. Sendang Kongres Jati Batur. Bulurah ngubengi kutha Pak Aris. terus neng desa margo aku anggoleki sing patresnane bojoku ucul. Ora ketemu aku bojoku aja aku jopo bali ning Semarang princiku wis ana sandang. Ya Allah Mas silo. Kuwi aja kaya ngono kuwi aku ki nek ingin piye lho. Lah Cah piye? wedok ngetek kaya ngono. Ya bene to Mas, renek ra ngetek ra payu. Ora wae. perkara kowe nek kowe iki nek panagan kaya ngene aku nganti ingin piye? Ya sabar. Ngono kuwi lho aku. Nesu-nesu wae. Ladeni ki. Suwung Mas
Setiawan. nuwun, Mugi Pak sehat Aris. selalu, panjang Iya. umur.